iya. Aja war aja war larawar Mulane aja seneng adu-adu. ya Gawani setan digawani ngene arep go ngapa? niat arep kerebut wahyu katentreman Wahyu katentreman ora betah karo manggon sing wong uteke basa. Sing jenenge wahyu ki betahe manggon karo wong sing atine resik. Ora kaken milih. Wong sing ora gelem mangan duit haram. Wong pendhita kok srawunge karo setan. ya ana apa Kang Bawor Ada kabar baik. lho kabar baik kowe Ramanis Bali medun Ngercapada malah sing arep didadekna senapati Drona duwe murid murid Durna saka ngendi Kang Bawor saka negara Sabrang. Jurang Parangsu sing wani ngrubuhna bendera-bendera. Oh, lah terus hulangane Drona karo Sengkuni kodelamani. Drona cekel guru ki dong. Sembelih bae. Wong Durna kok disembelih dimpani dedek bae karo rendeng. Drona lho ora maren-mareni wis. Nyung sengite udari ngapa-apane lagune. Omongan kanan dol kene, omongan kene dol kana ora maren-mareni kapan tobate Drona. Kaya nganggo urung kiamat urung tobat kowe yen ah. Titeni nah wong becik ketitik wong ala ketara titeni bae. titeni yo Kang Bawor Iya. sawo Yae lae. bos Bumi gonjang ganting langit gelap-gelap katon. Leregenen canging alis arisang amawing gandrung. Oh, ana wong lemu ginak-ginu sapa? takon karo aku Semar Badranaya ya kinaya Taka. Kowe sapa? Klimantaka. Ngobrak-abrik padha ngatur kudurane. Mungsuh sapa wae padha rawani. Yen mungsuh Semar ora blerenget nyawang karo kuandamu. Ayo, kene tanding karo aku. Ajur umur-umur tanding karo aku kowe. Oh. Lae. Yo. Ya. Indo. Dae. Sanda. Moyang mayu Baskara Titira Bomongso. Asala bumi bali bumi asal angin balangin. Prabu Kalimantaka sabdaken Bantala pusaka Jamus Kalimasada. Lae lae. Udah jan bangga nyong Rama kaya Rikama. bangga kepriwe Wor Najan wis tuwa ning sregepe ora etang etung. Kan ngendi, Mak?
munggah kayangan karo biyungmu Betari Winduwulan. Lah terus gandeng iki Bratayuda saya cedhak. Biyungmu kepengin nampa piwulange Sang Bang menang arep dikaya apa biyungmu kuwi? Karo pun bapa kuwi gandeng renteng runtungan arep bangun desa. Ya bangun praja. Mulane syarate nampa piwulange Sang Bang menang dewa kang luwih menang. Ning bareng rekalunga karo biyunge mengaring kayangan domong geger. Apa sih ki, Mang? Jamus Kalimasada. Oh, Kalimasada. Ana sing ngarani kalimat syahadat. Ning gandeng urip ana bumi Jawa. Mangan saka wulu wektu ning bumi Jawa bisa sing adat lan syahadat kuwi iso gandeng renteng areruntungan. Urip nang bumi Jawa, basane Jawa maksude adat lan syahadat gandeng renteng reruntungan. Syahadat pancen baku tumrape menungso kudu manembahi ngarasane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk. Nindak napa dawing Gusti ninggalake apa laranganing Gusti dimen slamet ning dunyane ya slamet ning akhirate. Amin, Allahumma amin. Dan terus adat kuwi budaya. Kearifan lokal tinggalane nenek moyang. Sing kira-kira ora nelisir, ayo padha diuri-uri. Contone budaya kerukunan. Budaya gotong royong. Budaya sopan santun kuwi wajib diuri-uri. Awit kuwi tradisi. Ning nek budaya kok isine mung maksiat, kuwi ya disingkirke. Ora tambah cocok karo rikai ya. Aturke karo sing kagungan. Tobat kakang. Tasih lunga ketemu kan Winduwulan lho aku ora dijak. Kok nyandangkan istren kok tuli Durga. Ayo. Rap kuning setan, Pandeng bener. Aku nukuni marang karepe Pendhita Durna supaya mateni kowe, jaluk. Hidup Semar. Hidup Semar. Hidup. Seneng nyong ngaring ramane. Ratuning setan nganti diuwel-uwel Kang. Wis ngono bejat-bejat Durga iki. Dadak dandan dadi wong wedon ayu ramane wong anu ngerti karo setan ngerti. Ramane kowe ngerti. Sing lakune jegal-jegal ramane yang ngerti. Sing nyambet gawene tiar-tiar ramane yang kerasa. Nang irama tuh dikerasa ya Kang. Oh, ramane kerasa. Hidup Semar kaya wong tua sing kenang nggo contoh temenanan. Tua sregep ora tau leren temenan. Lah, kira kepenak ya. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu. Iya, racune. Iya. Aja war. Aja war larawar mulane aja seneng adu-adu. Ya.
Gawani setan digawani ngene arep go ngapa? Niat arep karebut wahyu katentreman. Wahyu katentreman ora betah karo manggon sing wong uteke bosok. Sing jenenge wahyu ki betahe manggon karo wong sing atine resik. Ora kaken milih. Wong sing ora gelem mangan duit haram. Wong pendhita kok srawunge karo setan. Ya. Aku dikongkon Duryudana. Duryudana ora pantes kanggonan wahyu. Duryudana karo Kurawa kuwi wong sing padha welu angger nyambet gawe. Gelem bayarane ning aring pegaweane mandan iya mandan ora. Wateke Durmagati Citraksa Citraksi Dursasana. Asale wong kaya kuwi biasane ora tau rekasa. Beda karo wong Pandhawa. Kulina pahit, kulina rekasa, kulina prihatin. Dadi carane didikane ya didikan bener. Beda Kurawa lahir bebatalan duit. Urung pinter ya bayarane wis akeh, anggere pinter diimbuhi, dobel ya diimbuhi. Mulane uteke pada bejat. Pikirane mung duit pegaweane mbuh. Kowe watek-watek Kurawa. Ora sing nom tok sing tuwa padha bae. Tuwa wae padha bae gumun. Ora kenanggo conto babar pisan. Dua-dua mikirna wiwin. Wong anu di PHP. Dogrok-ogrok nang jejere gelem. Wong jejere genanu. Kepriwe carane menasibe pada. Iya ya wis ora aku aja diulang bae. Drona tukang ulang aja diulang. Diulangi badhe ringokna ora. Ngombengi bar adu maning kowe. Ngati-ati kowe. Ya, ki nganti rusak bejate kok ora tau dicat. Ora urus, ora nukmang ngerjona cete anyar. Bejat bae.